Dampiak mawurahan jemedhot saking nganggo kabusana. Para penumpang bae kang jarene ingkang sami hanitih kura-kura ampahan. Marat jirat saking Kadipaten Bantarangin ingkang dipun sarani dening para putra saking lega putra ingkang dipun pandhegani dening panjenenganipun Bapa Royan Supardi ingkang mijil saking tlatah Jimbir Sugih waras Mambon Nganjuk. Dampiak mawurahan katon gumem diarakenipun bebusana ingkang abrit kumpul kadhiabrit kadhiaragara Palaka ingkang kuning kumpul padha kuning kadya kondhang hararaton membat mayun kadhiuping sampirana Samhyang Astawujud inggih pecut samargiman minangka piyantel saking para tamtama Lega putra. Mugi boten katal menika dherekaken patih kinasih Bujanggana. Patihipun Prabu Kranasewa ingkang benjil saking Kadipaten Panaraga. Dutenipun kabekal dening wujudipun sapa kala para kewan malas ingkang benjil saking Managa mlewang lewuh Prabu Singa Kombang dalah Prabu Singa Arung. Kacampuh sajroning alun-alun Kadipaten Kediri ugi dutanipun Angkara Murka Prabu Jaleng Sri ingkang paring sabyantu manunggal saunegari Jumedhoning Maesa Sura. Saking Lega putra anggambaraken sejarah dumadinipun Patembaya Dewi Sangga Langit.
dipun patemboyo Dewi Sangga langit ingkang dipun tindakan dening para putra wayah saking Legawa putra. Dampyak mawurahan. Sorak-sorak gumuruh hambata rembah candrahanipun. Ingkang sami magut yuta sajroning rananggana. Kacampuh surat ingkang katuragan. Sedya manunggal karsa Raja Sewu Negari. Jumenenghaning bali ponang putra ingkang mijil saking Sanggar Pangriyasan. Waraka Dawa putra as pating Jemaledar yayah glundung ing ngantariksa udan barat sawangsa gumuruh ambot rembah sarane kiye pecut sawati bali pangawe ingkang putra mandhap saking Sanggar Kabusan. Pas yo se dosa kemaran minangka tambaraken prajurit saking Kadipaten Bandorangi. As pepasan katurakanipun ingkang lumaksana sepi ing pamraharape gawe. Sayuk saiko prakarta ingkang sawetara yudha lempah andherekaken ingkang sinuwun Prabu Pranasewata. As putra pepasan sampun kabikul lunduk aning bali Sangya Praputra mandhap saking sasana Dikti Kabusan. Es
Dasar sekti mahambara tegas babar bisa bapak palune pandhe sesaning garendo. Hae. Ya sejus. Lu. Orang bahasa dinamah mendat cinta lamendara tinumbak omong gumuyulan tak kamrano. Pasewakan para Buddha Tantomo tebasan gumuruh anggo korubah kanthi semku arebutan maragi warokala kawa putra mu belalak-balak netrani mencorot pasuryane mantertit jati hais sapecak manoleh panganan sapecak manoleh manggil satrene barokah temengan sambil lampah Bobat mabit menang seperti Kiai Samanti Mandino Kopianto saking Pratantomo lego putra eka jos jos Serius gagah prakoso simbara dodo welo-welo kanthi sang patih gajah podang jawanta pas putra
pungkasan mencoro pasuriyani penganut teh turangga ngaton gagah parakusa ane teh apa nang turangga sapecak manoleh manganan sapecak manoleh manginin bebasanipun sehi Cumaleter sarane kiye pecut samat dipan pinaka piandel saking protap Temelego putra was sampun siyaga ing ganti sawega giri protap komengkan hanyap dong dawuh wonten alun-alun kadi lan parangin sampun siyaga ing ganti sawega giri panyayah tugu sina karta ingkang jumeneng para tamtemo ingkang anggambaraken wadya bala saking nagri Pantarang nandharaken jekaripun ingkang ratu Amboyong Dewi Sangga Langit. Pramila kados pundi bebaripun palampan wonten pasegatan Legaputra kawula sak rombongan namung saged ngaturaken sugeng sonten sugeng amirsani ngantos paripurna. Para tamtama Legawa putra lumaksana ing garis. Siap siaga Putra Rahmat Wijaya Arekot Production. Ku teringat saat bersamamu bercanda mesra bercumbu rayu bercerita kita berdua.
Bro bersama Rahmat Wijaya Production. As lumaku saya manengah arak nurut-nurutan kadya pindha sela brakidi sela nastan watu brakidi sebut lir pindha lumaku datarana pedhoti sora ingkang samil mamah kadya gambah dening meri surung lelebutan margi para ingkang sampeyan teh durung minangka sarana jangkeping patembaya garwa prameh selari Legowo Putra kepranan jroning atiku nalikane bisa ketemu dasar priya kang sabada wicaksana larapo ing karya kepranan salabawamu nyata lantip wesi sewicara sakno wiraga sarta wirama nyata tiku priya kang sabada jroning abati tuwuh rasa tresna kang saya rambuku rina kelawan wengi sliramu tak ati-ati wong bagus tak impi-impi saka soroti netramu yen rasela yen rasela sajroning batinmu raluput panggraitaku ana tresno ana tresna sajroning batinmu jroning abati tuwuh rasa tresna kang saya rembuku rina kelawan wengi sliramu tak ati-ati wong bagus tak impi-impi saka soroti netramu yen rasela yen rasela sajroning batinmu Legowo Putra Boys Bro Panggang ae Rahmat Wijaya Production. Oke.
olah lan kridanipun para tamtama ugi sinebat minangka sarana panjang kepipun patembe ingkang dipun tindakaken dening para putra saking Legawa Putra. Saya manengah, saya malipir. Panjenengan pendhayaken sekaripun ingkang Gusti Sinun Prabu Krana Sewandana Walta. Sampun dumugi madyaning Praja Kediri. Mandhap suguhaning Pak wonten sitining alun-alun. Sapecak manoleh panganan, sapecak manoleh manggirit sandraning para tamtama. Yo. Kalian Raja Ratu Sewu Negari ingkang dipun pandhegani dening Ratu Sabrang. Sami-sami aminta garwa Jatu Kameswari Dewi Sangga Langit. As. Yo. Sapecak manoleh manganan, sapecak manoleh mangiri. Pisananipun para tamtama ingkang sami angkat dhuwur sing Patembayan Praja Kediri Tim Sangga Langit. Para meningkang sami lumampah sengga ngekai jroning palataran. Ya ingkang sami sorak gumuruh ambata rebah. Dereng dangu anggenipun lumampah ingkang sami manunggal. Warakala Gawa Putra. Sibudil saking grumur prastantipun Prabu Celeng Srenggi. Mudreng iblis laknat setan jail bodo cengkekan dudungan PDW. As warananipun Prabu Celeng Srenggi minangka dutaning Angkara Murka ingkang sampun manunggal Raja Sewu Negari. Wonten nalika semana jatuh kramanipun Dewi Sangga Langit. Warakala Gawa Putra.
Ulama Dewi Sangga langit legane ngatine Prabu Celeng Srenggi parap. Diwang pandit dadi para Rudra Waspati Raja Dewaning Sun. Wong Kadipaten Kediri, wong Kadipaten Kediri. Jaring Srenggi ingkang sampun manteng dumugi ing madyaning Praja Kediri. Papan ngabelah wonten alun-alun Praja Kediri ingkang sarwi gineraken dening para prajurit ugi minangka sarana jangkeping katonggaya. Kados pundi kabaripun para lampahan ingkang dipun tindakaken dening para putra wayah. Kawula sak rombongan saking Lega Putra namung saged ngaturaken sugeng sonten sugeng amir sani ngantos paripurna. Lah, sumangga Rahmat Wijaya Production kita. Wijaya Production. Aku ora bisa turu yen rego usah di sirahku. Aku bakal setia tuhu sampai angin gowo kabarmu yen kowe uga kangen
Celuk jenengku ning jero ngimpimu Legawa Putra Boys Bro panggah ae Pas para tato ingkang katuraken lumampah saya manengah andharaken sengkari punika sinuhun Prabu kalana sewonten ingkang papak yudhanipun dening Prabu Celeng Sregi Elo ing kawong kena nalika semanten ingkang samya dados ditaning abdi Ajeng ingkang rama sinuwun Prabu Jaya Lembu Amiseta nalika samana ngaglah jroning alun-alun Prabu Celeng Sregi ingkang dinaraken para prajurit wonten alun-alun Kadipaten Kediri ingkang samya sorak umur hamba terbah As semana tinampik panglamaranipun Amboyong Dewi Sangga Langit Sun Uji marang kuasaning pangeran mugi kadang mitra sami kali saing sambi kala tinepi bilahi kawula tansah ngabekti gagak ulung kang ana ereng-erenging Gunung Lau Legawa Putra badhe ngawontenan kewajiban yun tambahe pangestu Goya berkah
kangenku tanpa upama wong sliramu kang dadi lengleng ing ati wis lawas anggonku nunggu sliramu bareng ledho ngelingono rikala jaman kapungkur sliramu nate ngendika tresna lair terus ing la putra riku pamong
satriya agung trahing wito pratya uthure pandhayani datan ing warat salireng sanis kara Putra samubarang ing walangkang kumawisi oron-oran kang batane pah samirana kang batan lumampah sun matek aji kusidayan gawe teko bae bali bae yen ora bali kena pati-pating rasa maju cilaka mundur cilaka saking kersaning Gusti Pangeran Cecek tinandak umur urip wonten dina loro uga wonten dinten 7 bali saking kersane Gusti Pangeran Wong sekaring kawana langgang sang sopati nuwuh kawula nyuwun pangayoman payungan marang jeneng kawula Lengka Putra sak rombongan slamet saking kersane Gusti Pangeran Kawa Putra
Ach. Waraga legawa putra Sobat ning pinggir embong kala cepet disaut uwong telat ngomong tresno cintamu digondol wong liya telone sorasane sing tak tresno ana sing duwe nyapa tresno tak pendem yen wis ketun sambat kalih sinten ngapa sing nyangga tresno mengerti simpen nang jero dodo ngungkap tresno rasane bimbang amung bentar tak sayang suwiyen tresno kowe jebul wis ana sing duwe ora kira lan terbayang kalah cepet tresnomu ilang sobat nang pinggir embong kalah cepet disaut uwong telat ngomong tresno cintamu digondol wong liya nolong sorasane sing tak tresno ana sing duwe nyapa tresno tak pendem yen wis katun sambat kalih sinten ngapa sing nyangga tresno mengerti simpen nang jero dodo ngungkap tresno rasane bimbang amung bentar tak sayang suwiyen tresno kowe jebul wis ana sing duwe ora kira lan terbayang kalah cepet tresnomu ilang sobat nang pinggir embong kalah cepet disaut uwong telat ngomong tresno cintamu digondol wong liya telong sorasane sing tak tresno ana sing duwe nyapa tresno tak pendem yen wis katun sambat kalih sinten ngapa sing nyangga tresno mengerti simpen nang jero dodo ngungkap tresno rasane bimbang amung bentar tak sayang suwiyen tresno kowe jebul wis ana sing duwe ora kira lan terbayang
Legowo Putra Rahmat Wijaya Production. Yen wis tresno paite kopi rasane legi, yen wis tresno rasane kaya ngimpi, nadyan kahanan tetep dilakoni, mepet kowe wis adem rasane ati. Yen wis tresno maju lurus rei kanan kiri, yen wis tresno abot enteng kudu dilakoni, ra usah menggok lan nyawang buri, ati mantep bakal sida rapi. Yen wis jodoh ra nyawang pondo donya, padha tresnane nampa anane lan nerima, ra usah kesuwen ndang nyebar undangan dirapet dangdutan, padha lungguh jejer ning mantenan. Yen pancen tresno rasah kakean haluan, ra usah ragu mergo kahanan rei kanan kiri, ucapne janji yen sida mantenan lan bakal bebrayan, ra usah menggak-menggok jodohmu mesti tekan. Yen wis tresno paite kopi rasane legi, Legowo Putra yen wis tresno rasane kaya ngimpi, nadyan kahanan tetep dilakoni, mepet kowe wis adem rasane ati. Yen wis tresno maju lurus rei kanan kiri, yen wis tresno abot enteng kudu dilakoni, ra usah menggok lan nyawang buri, ati mantep bakal sida rapi. Yen wis jodoh lan nyawang padha donya, padha tresnane nampa anane lan nerima, ra usah kesuwen ndang nyebar undangan dirapet dangdutan, padha lungguh jejer ning mantenan. Yen pancen tresno rasah kakean haluan, ra usah ragu mergo kahanan rei kanan kiri, ucapne janji yen sida mantenan lan bakal bebrayan, rasah menggak-menggok jodohmu mesti tekan. Yen wis tresno paite kopi rasane legi, tenane yen wis tresno rasane kaya ngimpi, nadyan kahanan tetep dilakoni, mepet kowe wis adem rasane ati. Legowo Putra Boys Bro Tangga Hai bersama Rahmat Wijaya Production Restu Audio.
Putra kerja bareng dengan Rahmat Wijaya Production juga didukung 95